Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes lanjut ngene iki, guys. Iki yo gawean yo, guys iki. Hmm, iki ngono nganu isi ulang sing rego 5.000, guys. Tak kanggo es batu. Iki ngono gawean lah piye neh. Kerjaane yo mung trimo bakul banyu. Ngono modale yo mung banyu. Es batu, guys. Pengke es batu iki plastike 8 on. Plastik 8 on boyo. Yo aku menggunakno ngene iki sing bekas tali nek ning pasar tuku jajanan iki kuwi kan ana nganu yo tak simpen ngono yo tak rumati ora tak blarahke ngono. Ngene iki yo sing ana sing ngomong banyu mentah yo sekarepe yo, guys. Wong ngono iku nak apik bener kaya apa nek wong wis rak seneng ki yo tetep digoleki eleke yo panggah ora tau bener ngono. Urip serawung wong ki yo anjen ngono iku wis kebal aku, guys. Wis yo mergawe. Wis ora usah peduli omongane wong. Wong isone mung nyacati. Ape bener nek wong wis ora seneng yo panggah digoleki klirune. Wis kebal, wis wareg. Bulian wis wareg. Wis wareg ngono iku aku. Angga dodol es teh wae ya wis ana sing ngecap. Teh pahit kok didol. Ese banyu mentah. Yo ancen banyu mentah tapi aku yo tuku orang godhok ancen banyu mentah iki. Si ulang. Jelas ae memang banyu mentah kan. Wong isi ulang. Ora banyu mateng. Banyu isi ulang 5.000 lho, guys. Angga perkara pakanan we jajane padha kadaluwarsa kabeh. Yo ngono iku. Ora apa-apa ya, guys. Bolak-balik donya. Durung nemu dina apese. Yo wis. Dadi wong ora duwe iku ora oleh kakean protes, ora oleh kakean ngelawan. Yo wis meneng. Gak oleh. Gak oleh yo. Meneng ae. Soale omongnya yo percuma, tetep menang sing wong duwe. Berdirilah tanpa menginjak, menyalalah tanpa memadamkan orang lain. Ojo ngelek-ngelek uang, nek hanya ingin digunggung-gunggung uang. Ojo goleki salah-salahe uang, hanya ingin dipek-pek uang. Dunia iku ana pitu dina iku ana pitu ora dinamu kabeh. Pasti bakal nemu apes sih. Bolak-balik dunia. Kun fayakun. Gusti Allah bakal molak-malik. Rodo iku ora selawase sing nduk ngisor terus. Sing nduk dhuwur terus. Aja prenya ning dhuwur. Gur adigang adigung. Sapenake dhewe. Nek wis dikedhitno Gusti Allah. Entak dunyane wis entak. Dunya iku ya titipan. Ya aku sadar diri wis ora ndek apa-apa, duwene mung nyawa iku titipan. Terima bakul banyu, gak iso nglawan apa-apa. Ora duwe doya, ora duwe mbok, ora duwe upaya. Ape diremehke ape dinane ya wis isone mung meneng. Tak oleh
kakean padon ngono ya guys. Terima bakul banyu ora usah kakean protes. Tapi walaupun bakul banyu maneh aku ya bersyukur. Jek iso obah. Selagi ijek iso obah iku berarti ijek iso mama. Nek ora obah, ora mama. Lekku ngetok rapia iki koyone kecupeten. Ini iki ora tak obok-obok lho. Oh. Obok-obok iki. Apa ya kudu nggo corong. Oh. Roh dhewe to. Dino iki buka warungnya full kayak esok. Soalnya ora mikir jemput. Motore bobrok turun mesin seminggu kebu bengkel ora balik-balik. Anaknya dititipno guru. Dititipno bu guru kok nek mulai ora usah jemput. Maune sih diterke, tak terke kan ayah durung mangkat buka iku motore ayah. Suarane guys. Nggih. Apa ganteng? Nggih. Bar ngedoli bensin terujuk ya guys, tangan kulo tak sabun. Jadi bakul iku ya kudu grab ya. Senajan ning kamar iku mang bar nesu bar dadi singa. Bar nyeneni anake metu ya kudu acting semringah. Ora ngono ya bakule wabuk anu sing blonjo ya do kabur. Kudu pinter acting semringah nek ning njaba walaupun ning jero wis kaya gumpalan lahar kaya singa. Anu copot ora karep. Ini ki nek ada plastik 8 regane 1000 guys. Es batu plastik ukuran plastik 8 1.000. Ini semenang iki saya. Ya alhamdulillah lumayan guys iso kanggo bayar listrik. Maune sedurunge dodol listrikku ki paling mentok ki 120. Sawene dodol ketambahan freezer es krim karo freezer box iku kanggo frozen food ketambahan showcase dadi 180.
gaweanmu apa? Bunteli banyu. Dodolmu apa? Dodol banyu. Dodol sing rak modal. Dodol banyu. Modal likur 5.000. Iya nih, pengen obah, pengen mama. Orang di modal. Yang penting ana usahane. Urip ya kudu usaha. Dene usaha ikhtiar usaha. Dene hasilnya sesuai apa ora ya Gusti Allah sing ngatur. Pasrahke karo sing gawe urip. Diwehi nyawa, diwehi kedut masa nduk ora diwehi pangan. Masa nduk ora diwehi rezeki. Rasa bingung. Disegurih karo sing gawe urip rasa bingung. Ora teko iki ya teko liyane. Ora saiki ya sesuke. Nek durung iso sesuke ya njen durung wayahe. Dadi nek durung wayahe ora iso koyo. Ora kena koyo, ora kena ngoyo. Anune sing bening ta. Lho, tak rumati. Ngene iki ora gosek aku ora. Aku genten kesuwur rapi alek gosek. Padahal bakulku jajan iku rapiane ya anyar gulungan. Saka pasar ya tak simpen, dadi ora mungkin gosek. Gosek iki jenenge gosek ning sampah ngono ku. Lho wis rampung ngene iki banjur nglebokke. Ndek bengi ku wis tak leboni 50, ternyata kok jelodang terus iki tak leboni nang esuk-esuk guys, ndek bengi wis kesel.
dilebokke freezer frozen iki wis ra muat, tak lebokke ngisore es krim. Aduh, rampung guys, gaweane mbusi es wis rampung. Resik-resik ya wis rampung. Freezer es krim iku ngisore tak isi es batu, sing separo wis mateng, sing separo je mentah. Freezer box sing ning kene iki, ning kene mburi iki mentah kabeh. Yes. Ngono ae guys. Asu delok. Nunggu anak lan jam piro iki? Jam piro? Halo, jam piro? Jam 09.00, jam 10 kurang 8 menit, jam 09.52. Anak lanangku mulai 9:30 asline masuk jam 7. Gandeng anak lanang goncek bu guru ya kudune kan mulai ngenteni bu guru kan laran nyampe ngepel resik sekolahan, dadi ngenteni
sementara motornya masuk bengkel. Jadi ya saiki guys kesuwen ning sekolahan tapi yen neh apa ape ora mangkat ya kok ora mangkat suwe wong bengkele motornya mlebu bengkel wis seminggu misalnya rak mangkat ndak ora mangkat sekolah seminggu ya terpaksa sementara nunut bu guru terima kasih bu guru sing purun dinunuti dik kenan wis ngono guys apa mbah aku kumbalanku akeh pol nanging kok rasa-rasa. Terima kasih yang sudah setia menunggu video Ibu Anis Kudus, yang sudah like, komen, dan subscribe. Semoga sehat selalu, panjang umur, lancar rezekinya, dimudahkan segala urusannya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berkah barokah ya. Bye bye. Cus.